bisa ya, Bu Endang bisa ya. Samping Bu gunung. Endang bisa boleh. Yuk. Ayo Mas. Ayo sini. Goyangnya yang dari Jakarta. Capek katanya. Harus tanggung jawab loh ini. Minta harus Yo. loh. Sini tanggungnya, jawabnya siapa? Ayo, Bu Endang bisa ya? Ya. Bisa ya, bisa sini sini. Syukur bisa. Nah, sini. Syukur bisa. Hea. Yuk Pak D sini Pak D ya yuk. Lo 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 lo. Hea heo hea. Hea heo hea. Hea heo hea. Asik asik. Asik asik. Mau nyanyi? Oh iya. Loh kok kayak entrung. Pur ya Bu Endang siap ya Pur. Apik sing keri dhewe iki mau apik. Ana senggakane. Oh, mae didol ngono iki, Mong. Omahe suwung. Oh, mae suwung to. Iya. Krunguku mae didol. Nggo nyawer. Iya, ternyata Bapak Ibu yang dari Jakarta luar biasa. Sip. Oh iya, Ada telepon. ada telepon dari Pak Jokowi. Suruh kembali karena istana komplang. Ditinggal nang kene kabeh. Nah iya. Wah tinggal rene kabeh istana rano ya sing nunggu ki. Ah ya. Segera bisa nyawa
Sik. Pak Iya, D Supri nggih. Pak D Supri, Pak D Sarengan. Pak D Supri, niki mengke kok kenceng-kenceng to iki. Ketake mretili dhewe. Sing joget penak banget temuan Pak D Supri. Piye? Mau ngenang-ngene. Ngono wae oleh do 50 lho. Lah iya, sawerane ndi ora dudum karo aku. Nyun sewu, niki seksi bagian apa? Pak Sarengan sama Pak Supri? Oh, bagian adang. Oh. Iki lho sik tak arani ngetengi sego mau. Mbah sapa? Mbah Sugeng, Mbah Supri. Mbah Supri karo Mbah Sarengan. Ya Allah, jenengan ki yo mampu ngetengi sego, Mbah. Nggih, nyun sewu. Mengke diteruske sing joget nggih. Sing adang sing tenan aja nganti ngledes lho. Gosong kok. Awas nek nganti ngledes. Heeh. Yo. Sakar bisa. Teruske nggih, Pak, teruske. Gunung desa kasih raja. Ora ilang gone padha lara lapar. Wah, apik tenan iki. Yakin. Cakra budaya iki jan kurang ajar pokoke. Ya ora ngono. Iki jalukane Pak D kok. Gawe-gaweke wong tuwa lho. Luar biasa. Ya tukang golane ning ya ampun. tukang adang bejo ya eneng kene lho. Iki tak hitung mau wis oleh 300 wong loro. Lah liyane bayaran adang lho kuwi Mas. Iya, liyane ku ora ono nganti gobyos ora ono tambahan ngono kuwi. Iya. Nek liyane dikek ngaku kok ya tegel-tegele lho. Ayo kaya. Sampun Mas. Nggih, matur sembah nuwun samping gunung sampun kula aturaken mugi ndadosaken kepranan yang begalih langkung-langkung wonten ngarsanipun Pak D berdua niki mugi ndadosno jampi saya sawetawis. Nggih, matur sembah nuwun. Awit ransake awake dhewe niki cateringe Ade nggih. Pak Diana nggih, adang dhewe maksude. Ade. Matur sembah nuwun, tanpa disengguyung Pak D iki mesti ora bakalan lancar. Nggih. Masih ada waktu Mas Bariana ya? Iya, heeh. Yuk, lagune apa Mas Adit? Aku ya bingung ya nek wis wengi ngene iki. Heeh. Kita kasih sing duet wae. Aku tak nyanyi. Yuk, Jambu Alas Mas. Ayo. Jambu Alas Mbak Siska sini. Mungkin Pak D yang tadi mau nyanyi kempling ya. Habis ini ya. Dipersiapkan dulu. Saya telepon kali Pak Jokowi sampun. Oh sampun nggih. Nggih. Yuk, Jambu Alasnya ditokke. Siapa? Pak Supri mana? Pak Supri? Oh, Pak Supri sing ngadang. Oh, iya. Kayak ora iso nek nyanyi Jambu Alas. Jambu klutruk. Oh, bisa. Oh, sini Pak Supri sini kalau bisa. Oke, siap. Cakra Budaya melayani untuk siapa saja. Sek penting tertib nyawiji, wah ben gayeng. Iya toh. Heeh. Wis pokoke nek kersa we malah ora apa-apa. Ngringanke gaweanku ra ya. Lho kok kon joget piye to nek campur nyanyi? Nyanyi Jambu Alas. Nek ora gelem nyanyi kene sawerane. Sawerane kok mik. Yuk, Jambu Alas bersama Cakra Budaya dan juga Pak Supri. Asik.
atiku kelakon dadi jodone nyanyi mung dibatin lho ditokke suarane yo sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni goyang deh Pak iya ayo Pak De ada gula manis rasane senajan tilas tak enteni randane kelingan sekek pipine terus kelingan ramah lan guyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi jodone tarik Pak De jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo mlayu-mlayu diuyak ketek rupane ayu tungkae mletek lolo lolo supaya hati yang terlatih dari kawi ora bakal manis rasane senajan tilas tak enteni ranjane sayange wis duwe bojo nanging aku wis bacut tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni ya matur sembah nuwun Pak